sandeng rindu Inang karo minggu pinter rasa jagat Nuran kene Ale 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 Halo Au. Oh, Senggaane kreatif kanca-kanca. kreatif. Iwak pitik nyirik, iwak kirik, iwak kirik monggo. Kok iwak kirik monggo Lha pira? mau senggaane. Takon sing tenanan, sing asline ki piye jelase? Lah piye? Sekarang ya cukup duduwe. Ya lumayan. Kok berarti ngarani aku iwak kirik. Ayo. Ngandung kali. Sanggar seni Ratu Maya Indonesia. Ayo kemana? Soko. Iya. Anak percaya. What? Awas. Ayo sing rukun. Jagat raya ngalingono ukir lan samudra ora ilang manis aduh hati salawase Apik. Nyapa? ya kowe penak diringi kanca-kanca kabeh. Lah Dirungokne penak tembange ya penak. Iya. Lah aku mbok apa ngewaki kowe nembange diringi kaya Malik dikentongi. Lah iya apa ora? Kudune piye? Ya nalikane ing dalu mojiro momo nemro jiro cinem ngono. Padahal kene enak pakare yoga lho. Siapa? Anu Pak Jokodok. Panitia ki kan. Iya. Oke. Arep lanjut ke? Ora, ora diringi wegah. Ya memohon sing aku sik yen nderek Pak Lair arep nggawa yoga dhewe. Ya. Oh, ya ora apa-apa. Nggawa gawan lho. Kowe Ora penak omongan iki. piye?